SLP budaya. Wis sing hati-hati. Wah, enak iki kok. Ingkang kepareng derek beksa monggo katuraken.
Ayo. Ayo. Kluwer. Gubuk kae kebacrit. Tengah Lah iki lho. Hae ngoten nggih Pak nggih. Lah nggih kok ya. Penak mboten Mbak Yati? Jelas penak ora penak wong kluwer ngono kok ora penak. Jelas penak. Ayo. Hah? Apa nggih? Kluwere dienggo. Catatan sakjroning ati. Catatan lunter. Saya merati. Aku kowe dadi Ora minggir tabrak. barang keleren ning gubuk asmara. Ya, ya. Matur suwun. Mbah Yadi sak yamene dijak ning gubuk Asmara.